Masak-masak. Asline cek ro, asline cek ngerti. No, iya, no edit, no sensor, lep bunga wis. Amin. Aku edit tadi ten sae. Aku rong mangan kok. Aku tadi makan ditaruh lagi loh, Kak. Maksudnya yang jangan tuh itu ya Allah. Kok enggak pakai nasi? Loh. Uasin. Nek ambek nasi kan enak iku. Pas aku yo. Dagingnya. Makan itu apa? Bumbu Karla. Wah, kok. Ada. Pokoknya asli nih, no edit, no sensor dan wis pokoke real. Sak metune. Wahyu apa Wahyu? Wahyu. Wahyu. Mari dibegal. Tuh iku mati ta kompor. Mangkane gak panas rek. Emang habis ya. Ya turun kok sampai rapino. Enggak sempat mati. Kene. Enak mana tak ada. Habis kok rasanya iki. Halo pahit. Ini pahit. No, kematangan gosong paling. Kosong. Kematangan apa kosong? Ganti iku wajane. Dhe ayame sak sak iku. Telah mbek sego ya warak ya. Iya. Mati ta kok. Ya mula wae gak rong dino, rong telung dino. Sesuk mundake, krasane sesuk. Iya. Kita habis ini kerja 1 bulan ya. Iya, betul sih. Pasti kurus. Yuk bisa yuk. Yuk bisa habiskan yuk. Lagi mangan iku ya warek no. Lah yo. Iya sek. Piye sing ngeceki piye sek. Ya nyene berapa menit Pak didiamin dulu. Iya, ambek Kak arek-arek kelak ke son. Iya, aku kurang berisik ya. Enggak, seneng ae aku. Aku mang ku arepe modon tibakno kok Pak Toto telepon ae ya wis. Iya, serasan. Oh, Bunda bucin. Bucin deh. Iya ya, Dok. Sama ayah. Iya, Dok. Telepon sama ayah. Iya, iya, Dok. Ojo Eri, ojo Eri. Ojo Eri, cek sing gak duwe ojo Eri. Iya. Lho, sing gak duwe langsung ngene kabeh. Berarti gak duwe kabeh iki. Nek ngene gak duwe. Kan duwe ana e bono. Pasu. Pasu. Sing kan dia ayang iki. Sama ya ayang.
Mana yang? Iki lho, kaibulo, iki lho enak iki. Ya apa leh lu cek-cek ya apa sih kamu? Oh iya bener, lu sih bener rek, bener. Oh iya betul. Kamu juga salah lu sih. Iya. Soalnya paling kecil enggak mungkin salah deh. Dimaklumi yo. Iki. Ono urangi ya, Mam? Ada. Ya mau dibakarin untung ta? Enggak, engko ae. Oh iya. Tempura itu direk. Dari tadi ditanyain tempura. Ano? Ono. Banyak. Satu ae. Pangan lu sih. Pahit sih anu sebelah kene itu gosong. Set. Iki lho iki Bang. Iwam. Patah iPhone. Iki lho Mbak ya. KPN-nya patah iPhone, patah iPhone. KPN-nya. Sing asin njaluk rapi, sing gosong njaluk. Njaluk apa? Dicepet. Enak lho tempurae. Kalau iku, aku mau. Enakne nek jejer ayam. Oh, iki mau iku ya. Iki gone dhewe kan iki. Iki lho Bunda, ayam merah Bunda. Kok apa sih salah ayam iku apa? Tetep gak salah kok. Ayam selalu benar. Enak Mbak Ja. Enak. Enak deh. Asine goro-goro gosong iku. Gosong lho. Eh, kira anak ibu eh, ayo netan, jangan banyak banyak. Oh ya kak. Kakak. Jangan banyak banyak kak. Padahal lo kak baby. Orang lain tu gorengan, minyak. Lah, mbak bunda piye? Kak. Ya los. Los. Lihat ini tu badan yang belakang. Eh, seneng munduk. Lah, mbak bunda. Cepatnya banyak. Ya abe bunda tak cerdik bunda dari gue. Padahal mereka nu wangi muang, cuma wangi. Padahal wangi melu mangan. Aslinya aku kamu di dalam gara-gara tenggorokan. Tenggante aku nu lo. Ben wangi sih ngante no maksudnya nu. Mas iku lo. Iya, sampai baca. Wangi ku kucing. Iya, nggak mau ket mau. Tapi kamu nanti dong. Sudah. Ikan ikannya ini mbak. Kamu nih kak royo. Dirasani dek kene lho ya. 33.000. Tak mateni yo ki sapa sing ngekakno iki. Ah belum dipangan nak kabeh. Jare njaluk do pangan. Jadi sak kematangan ya. Sampai ya bumbune po tuang per ngono ta. Dibuat ini Bunda. Oh. Dibuat rendam. Ya Allah. Ngerti lah wong sapa luar negeri kok. Iya. Nak ngerti padaran, bakaran. Independen. Mau gak di gak melo ada. Ya bengi kan gak apa-apa. Karaoke karo kita lebih memilih karaoke. Makanya kok usung-usung sot bareng arek-arek iki. Lah wong kok ono usung-usung sot. Jam bersama artis Adila. Penutupan artis utang utang. Nggak nyanyi mana berarti? Kok koyo mari ngene turu kabeh ke warung. Kita mboe rek. Enggak apa-apa sampai jam 12. Jam 12 batas Bunda. Mana batas e? Ibu mau nomonya. Enak. Mangarep tak live IG, pikirku ngono. Awakku sik loro kabeh, guys.